Kediri Marang. Oh, sing ning anu ta, sing bandara pi ta. Nah, lah. Bandara Yusuki iki lho. Lho. Iki sanding SMP kayak gitu. Lampu, jor-joran. Sing Kediri malah kelas. Lama desa. Sing Kediri anyar. Pas sing ndi aku gak ngerti. Tapi Kediri yo kayak karpet ngono ya. Iya, tapi suket. Itu anu. Gua enggak suket sintetis. Utuh. Suket asli. Asli suket. Asli suket tapi suketnya suket terus lapangan, gabelan. Kayak lampune yo. Kayak tengah tebon. Jam kopi dong. Sampai lapangan utane elek isin kok kayak Gelora apa Gelora Rejo Agung iki lho Gelora meneh Gelora Kauman dengan nek yo Mas Polem lemas pal lemas aku begitu mas ranggoin gitu ya oh mas ranggoin gini ada ya berarti kui apaan manis manis monggo sewa nih oke lagi sak mainan ini wis nih 200 200 sekali tim lho rong tim apa anu sak tim manis renggo ya kene to daerah ngendi iki ping rong pare ping ronggo bisa seperti itu pare ke diri lho pare ngene lho pare lan desa Jawa Liga Inggris sampe lagi stadion ini tadi gawe ngono kaya. Mari daerah desa iki akeh, pokok iso nyairne. Lah kau mang ngendi ngono dhewe? Anduwe, goblok iki kuwi wae dhewe kan duwe. Lah nggih taman kok oleh ya piye. Goblok kaya nggih lapangan malah nyairne duwe. Lah lha. Iki taman kok raul kok malah duwe nene iki. Lah saran iki iki lho. Iki sing paman patek sing presiden desa kan bumi kan. Ora ya. Iki kaya gor ngono. Apa ini sih sama anu, lomba manuk lek sore. Oh lomba. Ya nek nomor we anu datang. Oh pare. Wah, yo kene. Mantap jiwi. Seorang satpam berpikir berpundur ya. Hadi. Satpam gundul-gundul. Karena sini kesel mungkin main yang kerici. Main kerici ada yang tikuri. Tikuri. Ada pagani, nebel puni terus. Hiburannya apa ya kulo kan? Iya, tapi mau yojo terus-terusan. Tak warai carane. Kejang karena plastik, kukusan dari ngono, ndoblahnya, atau ndob bebek, banyak mateng. Kok anu harus cari proyek Pak Ulu. Tak pasti ge. Ah, sak pasti ki ra apa-apa. Ra sesuk di blere karo Pak Pri. Wah. Nah, jadi dol. Oi. Ya, sisi bungkuk kayak awakmu tenan. Ya, bungkuk iki jelas. Wong bungkuk iki kemontrol.
wong wedok. Lek wong lanang kemundul. Lek bungkuke wis tuwek, berarti bungkuk wae bodoh. Motornya Pak Ji, coba. Ada. Siapa minta Pak Ji? Pak Ji pun gak mobil loh, ada. Motor. Nanti. Paling marahin Bapak Adam deh. Yo, tangan. Ayo. Terus lagi geser-geser. Roll. Lapion. Lapangan desa-desa. Lap. Cek. Lemas. Cek lemas. Tenang, Mas. Pol. Wih. Oke. Mas, nah. Tak kurang lu. Kurungan kabeh, Mas. Mas. Itu wis penak, Mas, Pol. Ini ampuh-ampuh, Mas. Ah, Mas, Pol. Ah, Pak ngatas lagi lemas nunggu ya. Oh enak wi. Santai gibas. Inu sekali inu. Hitung menit.